golek lompong lor, iki jenenge lompong ireng. Iki enak banget lor iki. Sak mene iki ae lor. Engko dimasak sak kuali pisan. Terus iki diguaki lor, kulite ngene iki diguaki. Lompong jenis ngene iki ndak gatel belas lor. Pokoknya aman nek jenisnya ngene iki. Iki untuk bedok lho. Iki lompong ireng. Enak sing ngomong iki kena nggih jamu barang, ku jamu apa? Cukup lor saiki diirisi. Gen copet ngene lor ning irisi. Wis cukup lor. Iki engko ora tak kei uyah lor. Biasane kan lek kadang ki kan dijelu karo uyah ngono kae ya lur ben aja gatel. Lek iki engko langsung tak masak. Iki ki golek ciper, tak masak karo lompong mang lho. Lompong ireng. Campur-campur sing penting ora tuku lur. Lumayan lur. Iki lor bumbune iki mang masak apa jenenge ciper karo lompong. Bumbune biasae. Enek bawang, lombok, uyah, gula. Iki tanpa tak gongso. Kadang ki enek sing komen ngene lur. Walah apa yo enak dipangan wong, bumbu kaya ngono ki. Enak lho lur anggekmu lur. Ya jenenge wong ki beda-beda. Aran-arane beda desa, beda mawon cara ngono kae lho lur. Peribahasane wong Jawa harus bisa menerima. Wis umup. Saiki dicemplungne godhong salam. Terus laos. Terus brambang entah ki wajib. Saiki iki lur ciper karo lompong. Terus saiki dikelelep-kelelep ning ngene lur. Tak deloke lur empuk apa urung ya empuk lur pisan. Saiki disanteni. Iki kalau sumup kayak terus maem. Ayo lur maem. Iki lho segone sego tiwul.